As. Ayo. Padha kira iso gelut. Sambato. Bureo. Kepala. Padiake cahampuh. Mati. Ya, kudus. Ayo, maju rene Petruk. Kampu ya, Truk ya. Adiwa. Tak antem nggon sirahke ora ngopo-ngopo, nggon dhuwur ki ora masalah. Lah yo aku yo ora ngerti, aku yo ngono, Gong. Wis mempeng lek ku ngampleng bres. Lah kok kaya tanganku ki mandek lecekilan saka sirah. Ha apa? Aku ora memperhatikan iki mau. Kang Gareng kowe Kang Gareng. Aku ya padha kaya ngono kuwi. Tak kungfu barang. Tanganku lek klawe ngono kuwi arep tekan nggon kene iki ana apa jenenge lete sakilan. Waduh, lagi gek le arep mundurke kepiye sik tak ngeling-eling.
Wah, aku kelingan aku. Piye, Gong? Kowe aja ngantem nggon kene. Aja ngantem bagian dhuwur. Ngantem kuwi saka weteng medun. Saka weteng medun. Heeh. Jajalan to kono temen. Oh ya tak majune meneh. Jar kowe. Gong. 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 Kang. Gong. Kejabut nyawamu boleh. Gong. Gong. Kejabut reng. Ya wis tinggal minggat wae ngopo to? Malah karwane ora lengi-wangi kok. Dang apa? Ayo. Rumah ya dijabut kok dijabut ora iso. Ora iso. Ora mungkin wong ampuh aku ki padake. Ki mau kowe tok mati kowe do. Seneng to kowe to? Ayo, to. Ayo, ngaku wae. To. Ora Gong, ayo. Mung kurang kowe lho Gong sing durung menang ki aku wis ngundurke Bathara Indra, gak Kang Gareng wis ngundurke Bathara Penyarian. Oh, kurang aku to iki. Oh, kurang kowe tak jabuti nyawane. Wis ditonton wae Kang. Heeh, ditonton wae. Padhake kae iki. Cah gleleng ngono ki. Medun, Mas. Iso ora kok iso urip. Kleru jabut. Kleru jabut kowe. Wah, ketoke wis tak jabut nyawane. Hanya tane wae, Mas. Yo. Iso urip, Bro. Padake kowe iki jabut iki sesuk ajar sik. Ajar sik sinau sik sing bener. Wis kadung mlebu awakku blus mertu kok rasamu nyawa. Lho isin to? Isin aku, Mas. Tak contoni kok ngene. Apa kowe Iso wae. Waduh. Beres. piye Gong? Beres. Tok ngapake Jabut jenggote. Jenggot dikelabang. Ayo gampang balen arek to. Oh iya. Neng kuwi ngono ki mung semaput lho. Heeh apa? Nek rada rene Waduh. Gong kowe ngopo ya, Gong? Ora kok. Apa jenenge? Kaset aku kuwi. Neng kok rada ana grenjel-grenjele iki apa ya, Truk ya? Mulane kok gek digorono wae mesake kanca-kancane lu mundur done kono kok kuwi nang kono dhewe. Syarat wae, Bro. Rene, Mas. Oh, Bagong iki kejem tenan nek Bagong iki. Anarkis ya Bagong iki. Ayo Rono. Waduh, aku wis ora iso ngopo. Wis ayo to. Aku ora ngayal to, kandhani kok. Oke. Aneh. Oke. Ayo Rono yo. Ora ngayal to kowe iki. Truk, kowe iki ngapain, Truk?
Yo rekane iki niroke Bagong aku ki. Waduh aku lara kabeh awakku. Ayo Rana. Iki sarana apa nak jabut jenggotmu meneh kowe. Wah ya tak mundur. Padake kene iki cah ampuh ya, Bro. Sembara ayo ndi dewa ndi meneh sing arep maju perang musuh Bagong. Atas dewa-dewa wae kalah karo Punakawan. Punakawan gawe wirange para dewa Cis Trisula Tampanana. Kowe Rono wae. Ngopo e, Gong? Sumpah serembane iki. Ngopo kowe iki? Sapa jenenge? Sapa? Matur karo bapak alon-alon. Nggih, sugeng dalu, Pak. Piye Bagong? Atur uninga bilih mobil dengan plat. Ora kuwi, Gong. Kudu to? Kudu. Kowe iki mau weruh apa kok mlayu nganti kaya ngono kowe? Pak, ngene, Pak. Piye tole? Iki Bathara Guru. Bathara Guru maju apa jenengane? Maju perang sang Cis Trisula. Guru tak adepane kene. Semar. Ngono sewen saiki basaku tak jabel. Lan pancen kabeh wis tak dadaki. Iki aku wis ngasta pusaka Cis Trisula. Iya Guru ya. Kowe saiki ngadepi marang aku nggawa Cis Trisula. Pancene mono aku ora wedi ngadepi. Mbok ya tok tamake malah bakal tak ungalke dadaku. Ning mbok ya dipikir nek kowe arep mateni Semar kok ning Marcapada ya nek Semar tok tamani Cis Trisula kitu mengkaning pati nek ora apa ora malah barang wirang kowe apa ora kucem asmamu Bathara Guru mra wis ayo aku arep tok kapake arep tok jur luluh aku anane mung manut ning mbok ya aja ning Marcapada sing mbok karepe kepiye Kakang wis to pusakamu ki sarungana dhisik tak jak rembugan apik-apik ngene ya Guru kaya kandhaku ngarep mau suruh dinulu saru dinulu nek aku karo kowe iki sedulur kok padha regejekan lah nek kowe arep mateni Semar ning lehmu mateni ning Marcapada ki ya saru. Saru nek didelok para titah Marcapada kene. Mula wis to,
aku arep tok kapake, arep tok jurula aku anane manut ning aja ning Marcapada kene. Ayo, rasa mbok bondo saiki aku gawane ning kayangan. Aku arep tok kapake manut neng watone gegayuhane Bagong nggone bakal bangun desa bisa kasembadan. Waton kowe mengko gelem menehi Bagong ya kuwi wujude pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala Semar arep mokjak kepiye arep tok kapake anane mung manut. Kagyat risang kapirangu irangkul kinempit kempit dosang retaning bawana menapa menika saestu Kakang Semar. Aku wong tuwa dasare aku ya dulurmu tuwa. Aku ora goroh malah ora mung aku sing mbok gawa ning kayangan anakku gareng karo Petruk iki mengko sisan ben melu ning kayangan. Lho, Truk. Awake dhewe arep dijak ning kayangan karo bapak. Lah terus kingkuk Bagong kepiye? Bagong ben ditinggal ning kene. Mergo Bagong lagi duwe gegayuhan arep bangun desa. Oh, lah mangke terus gara-garane pripun, Pak? Gara-gara ki lak sing penting tetembangan to. Mau gareng karo Petruk wae nunut ning kayangan. Nunut ki ora masalah. Wo, Gong. Piye, Gong? Kowe ditinggal dhewe iki kepiye? Ya nek pancen do tegelenan ya kono tak ayane dhewe. Guru wis ayo ora usah dadak kesuwen. Kanthi anakku munggah ning kayangan karo anakku gareng karo Petruk monggo Kakang Semar. Tinggal ya, Gong. Gong lak tinggal ya, Gong. Tinggal meneh. Rumangsaku kok ket mau gur ditinggale. Alah ora melu gara-gara mengarep njaluk apa pelem karo jambu kok angele ora jamak. Kok ya dingal-ngal mentok uripku ki wong ya aku duwe gegayuhan sing apik, aku ki duwe apa jenenge rencana sing kira-kira ki bisa membuat para masyarakat ki do seneng kok ya ndadak dingal-ngal ki. Kok kaya ngene to apa jenenge pacobane Bagong kok abot banget ta iki. Aku ki ketoke rumahku ora tau kleru nek karo dewa ki ora tau duwe salah. Lah kok nganti dingal-ngal kaya ngene. Bapak karo kakang-kakangku derdunggaken ning kayangan. Mbok arep dingapake nek kok saka pirasate Bagong kok punya pirasat buruk ya. Neng sing jenenge apa jenenge duwe gegayuhan ki ora kena apa jenenge langsung terus nglokro mbasan ora ketemu dalane terus trima wurung wae. Wah aja kuwi dudu jiwane Bagong. Bagong ki cah ampuh. Ana nek ngene iki nek dhewe ya mumedhase aku. Sek bapak ki duwe sedulur tunggale ki 3. Sing nomor 1 ki ana Siwa Tejama ya Wataga kae. Wah, aneh. Aku entuk ide cemerlang nek iki. Iki umpama aku sowan ana nggone Siwa Taga iki nek njaluk bantuan ngono kuwi karo ngejokke proposal ki kira-kira ditampa apa ora karo Siwa Taga kuwi.
Anjra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Sakar kadung ko ngas kandanyo maweh raras retnaning griya kene lho tak jak rembugan bawa rasa. Ha iya Kang. Kok ketoke iki Kang Togok kaya cawus guayamu kok sajak nyolowadi iki ana apa to Kang? Ngene ya Lung. Aku ki critane lek aku ki ngimpi to lho. Nek ngimpiku ki ngimpi elek. Lah ngimpi apa? Gek terus teles ora lemu ngimpi kuwi. Wong ngimpi elek kok dipadhake mimpi basah wae kuwi. Kok terus tekone teles apa ora ku wah. Kowe kepiye to Lung? Ayo mbok menawa. Ya mung gumun wae. Kok aku ki ngimpekke karo Semar ya Lung. Kowe lah ya lumrah. Wong Semar ki ya isih sedulurmu to. Lah isih adimu to. Lah ngimpi kepiye to, Gok? Aku ku ngimpekke Semar jroning pangimpen. Semar ana-anake iki lagi padha dharma wisata. Dharma wisata kuwi Piknik neng samudra do numpak prau. Lah kok ngerti-ngerti alune ombake iki gedhe. Praune guling temumplak. Semar sak anake do gegulung ombak. Gek iki pertanda apa ya Lung? alah mbok wis Gok. Ngimpi iki mung kembange wong turu, mbok ya wis rasah digagas. Lah nek ku ngimpi iki wanci parak esuk wancine puspa tajem Ji. Mengko gek-gek ndara dase ya sing dadi pangimpenku iki ya Lung ya. Tan samara pamoring sukma. Sukma winaya ing asepi. Siwan langing kalbu. Lah ya kepiye wae Semar ki sedulurmu nom. Nek pancen rasamu ki ora kepenak, apa saiki dikaroke wae ning Karang Kadempel? Apa ya kudu ngono kuwi ya Lung ya? Lah iya no. Dikaroke ning Karang Kadempel. Apa kudu ning Karang Kadempel? Kula nuwun. Kula nuwun. Sapa Lung kae Lung tileke lho. Sinten nggih? Kula nuwun. Lho kok kowe to? Ora guyon Lung, guyon tilekana lho. Sinten nggih? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Kula nuwun. Assalamualaikum. Sinten? Kula. Kula sinten? Kula nuwun. Konon mlebu Lung bane marahe emosi. Mang mlebet mriki Mas sinten niku mang mlebet mriki mboten napa-napa.
Kula nuwun. Mong mlebet, Mas. Iki dikunci. Ah wis luweh lah. Rawange rasa dibuka apa? Lha pun Bagong to. Heeh. Wah kok ki lawang geser, Gong. Tok surung arep tekan sok bodo ora bakal kebuka. Lah kok lawange wis geser, gone Semar wis lawang wis disurung sithik ambruk. Ora wangun blas nang kene lawang geser. Oh, piye slamet to, Gong tekan kene? Heeh, slamet. Kok dhewe iki? Lah karang wis ndek kanca aku saiki. Aku ora duwe kanca ki kepiye? Iki mau kuwi dadi kuwi tak critani ya wae ya. Yo. Aku kuwi ra duwe gegayuhan. Oh. Aku ki duwe gegayuhan ya kuwi mbangun desa. Terus aku ngrawuhke bapak karo Kang Gareng karo Petruk. Terus sakon ewang-ewang mergane sing dadi apa jenenge syarate gegayuhanku kuwi ben iso apa jenenge lancar ben iso sukses ki kudu nganggo pelem pertangga jiwa karo jambu mangli. Anu sapa? Jambu Dipanirmala. Ngono, lha aku lak ya nggone para dewa to, Gong. Ha iya. Terus bapak takon apa jenenge? Ngundang Bathara Guru. Karo ndemok kunjungan kene iki terus Bathara Guru mak clorot medun ning nggon aku mau. Oh, terus Lah kowe tak tembung pelem karo jambune kuwi mau tak tembung. diparengke apa ora? Ora ning malah apa jenenge digelem marengke nek bapak ki wis nek bapak ki gelem nyembah karo Bathara Guru. Lah kok kaya ngono kuwi? Lah aku kan sing sebagai anak ragil kan ora trima to. Wogok-wogok. Iya ya bener nek ora trima. Terus kepiye? Nah, terus dadi sulaya rembug. Terus dadi geger kriyan dadi grojogan geguyan dadi tangisan. Kaya ngono kuwi. Oh, lah terus aku Semar karo kakang-kakangmu Gareng Petruk kuwi do nendi? Iki dadi gawa ning kayangan terus mbok arep dikapake nang ketoke Bathara Guru kuwi ngajawatine kakane Semar. Dek arep ketoke mung arep dicemplungke nang kawah Candra Dimuka. Oh, lah kok kaya ngono kuwi? Lah terus saiki karepmu kepiye? Ya karepku kuwi nulungi lah sae-saesane ning aku ya wis ora awang aku kuwi ya mung derajate Bagong ora duwe kekuatan apa-apa. Mulane terus aku sowan mrene iki arep njaluk pitulungan karo Watagok. Ngono, Gong. Heeh, anu nggih anu iya. Aku ki wis melas kaya ngene iki mau teko kono tekan kene ngepit. Lek ku nyolong gone bakules degan. Kuwi dadak doyak-oyak sik. Apa ora ngenes tenan to aku kuwi wae. Oh ya tak tulungi nang aku ora iso nek kon nulungi kowe melu munggah ning kayangan ora iso. Lah sebabe Wis pokoke ora iso, ora usah perlu didranemu tak ewangi ning saisoku. lah saiki arep ngewangi model kepiye? Aku seneng lho aku nek ngene iki wah aku dadi bahagia aku. Kepiye arep diwangi cara kepiye? Cara kepiye wis aku mung manut. Wis saiki melu aku ning mburi, mengko tak dandani. Mengko kowe ngilu wong kok lak kowe pangling karo awakmu dhewe, Gong. Oh ya aku mung manut.
ngisor kowe wani lungguh sejajar karo Arden Harjuna apa kowe wani kok medeni to Gong kowe iki Gong lha ku masak iki sak isa-isaku ki raimu ya tetep dadi pasuruane Raden Janaka lah kok malah tetep kaya ngono kuwi bentukane ditandani meneh bae. Aja kaya ngene mengko ndak kecenangan aku mungganing kayangan. Tulung aku dandanono meneh. Wah, tak dandani meneh, Gong. Satria Madukara Raden Arjuna Sasrabau. Rasa nganggo Sasrabau Raden Arjuna. Banjur nek wis kaya ngene iki aku kon kepiye Wataka. Munggah ning kayangan kuwi wis apa lek kundandane kuwe wis include kuwi apa include wis termasuk apa jenenge kadigdayan. Dadi kowe munggah ning kayangan ngramano para dewa-dewa tak tonton saka ngisor Gong ngestuaken dawuh.
kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar iris lumrang kandaning puspita ae ana titi sonya madya raras rumendeng akoso bocah bajang siraping sawang arka gumantos sing dalu jroning ratri derewa keteking kakacarita namung sang wang pertangga pati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadan kelengan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane nang wau kawusawancin wis ngancik gara-gara sukramangkara tumpak mendo tete kaloba sumawar cita anggara rekata Buddha Maesaraswati mintuna eka dwi tri catur panca sat sapta astana wadasa gara-gara ing jagating pakliran sakti amung kromati mijilira parepat punakawan Kilora Semar Garing Petruk Sumawana Kilora Bagong ingkang samya gegojekan madyaning Ngara Ramba alon arire
Oh. Goro-goro Kang Gareng. Heeh, sepi ya. Sepi. Ora ana Bagong ki rasane ki sepi. Heeh. Nang arek kepiye meneh wong ya apa jenenge Bagong ya ditinggal nang ngisor kono kae. Iki awak dhewe ya meng nunut. Iya. Ki biasane ki geni sing jedul nek pas gara-gara ki biasane murup dhewe nek iki datang ngobong ban. Mergane ya meng nunut ora ning nggon biasane. Iya. Ana wayangan meneh po iki. Engko tang-ting kae. Heeh. Iya kan. Gara-gara Gara-gara ki sowan ning anu ki Kang Gareng nanti neng Samben. nganti Samben. sampen Iya. Arga mulya Sedayu Bantul. saya mlebu Sedayu Isih saya mlebu Sedayu ki saya cerak lah nek aku nek sok lunga-lunga ki ya sok liwat kono kuwi kok. Liwat ngarep Gepura. Ngarep Gepura tulisan Samben ki aku sok liwat wirawiri ning kono kuwi. Heeh. Sekarang yo apa jenenge nek ora ana Bagong ki rasane sepi arep ngomong apa ki yo bingung. Heeh. Mergane sing uteke mlethek ki yo meng Bagong e. Ning yo piye? Dilakoni Kang Gareng. Iki ya sing siji iki mbok ya rada berguna sithik iki lho. Sapa jenengane iki? Aku tak melu gara-gara pisan-pisan pengen ngrasake goyang. Nah, iki nek ngene iki kan rada ana semu-semune Bagong sithik ning ora. Mergane ya kaya ngono kuwi nek Bagong ki ya matane ngono kae. Neng nek iki kopes pae, Truk. Ora apa-apa. Sing penting ana kancane. Ayo gak do tetembangan aku selak pengen bergoyang. Mengko sik to Pak, mbok ya sing sabar. Sabar ngopo mengko selak digoleki karo guru. Mengko nek digoleki karo guru, kowe sedo konangan gara-gara ning kene diloloi Cis Trisula kowe. Wah kejem nek iki meden-medeni iki. Kayak apa jenenge mau karo maca-maca pamundutan mbok mono ana sing mlebu meneh. Heeh. Ning ketoke wis ora. Ditileki sik to, Pak. HP-mu anyar kok, Pak. Wah iki. Kok jebul durung ana meneh iki. Iki malam admin Dalang Seno malam. Ken salam kenal dari hari di Jogja. Semoga Tuhan Yesus selalu memberkati warga Laras. Ada sawer berapa ini? 6 juta. Kleru 1
150.000 sawer buat Mas Heru. Lah kok neng Mas Heru? Heru sapa? Iki Heru sing ngendi? Aku ya tak dadi Heru wae apa ya? Men kebagian nek telu kan didum 50. Ya ora kaya ngono kuwi. Isih ana meneh ora Pak kuwi, Pak? Mau isih ana Setya Tuhu bawa sida asih ingkang nyekar Mbak Lintang 200.000 buat Mas Wahyu Kendang 20.000. Medun iki. Medun mergane liwat aku sik saya esuk saya medun. Saya esuk saya kelong. Ayo, iki apa arepane iki, Pak? Aku mung manut Bapak. Bapak senenge apa sih? Putra Nuswantarane ya urung mau. Terus muga nyawijine muga nyawijine sesuk ning omah. Mengko bengi. Mergo durung diaransemen. Diijoli sing liyane sik. Dijoli apa, Pak? Aku nek ora apa ya? Sing rada alus-alus ngono. Apa harapan, Pak? Aku nek ora sintom parisana. Apa kuwi? Kae lho sintom. Sinom parijana. Kuwi. Aku nek ngrungokke kuwi wah rasane kaya seger sumyah leh kumangan ning kulon omah. Kowe iki ngopo to, Pak? Mbok aku ku ya mumedase. Mergo nuruti Bagong. Ya ora apa-apa. Anggere gegayuhane iki apik turuti ora apa-apa. Sinom parijata sing nyeker Bu Wahyu. Sugeng dalu Bu Watu, anu Bu Wahyu. Sugeng dalu, Pak. Bu. Mas. Aku Semar wis tuwa. Aja Mas. Mengko ndak aku bali bagus meneh. Nggih, sugeng dalu Mbah Semar. Nggih, sugeng dalu. Kula nyuwun sinom parijata nyamat. Nggih, arep diserak sithik nggih. Mboten justru sing serak-serak ngono kuwi. Sing rada serak-serak klebus. Monggo.
Jan penake Ranjama. Penak to, Reng. Nggih, Pak. Penak to, Truk. Nggih, Pak, penak banget. Wah, jan marake anyes-anyes nyep. Monggo, monggo, monggo buah yuk. Tibake si kucing. Yuk. Kur. Bau bengi terus kontak